Ya ayyuhalladzina amanu ya leleng wong sing iman la tatabi'u aja anut sira kabeh khutuwati setan ing pira-pira bisikane setan. Aja geman anut bisikane setan. Turu kota zini tegese pira-pira dalan pepese setan. Waman desapane wong ya tabi anut sapa man khutuwati setan ing pira-pira bisikane setan. Gember njete setan fa innahu mongko sak temene setan utawa fa innahu fa innal muttaba sing dinut ya setan lho. Ya amuru ngongkon apa setan bil fasai lan barang elek ilqabihi barang elek wal mungkari lan barang mungkar. Sar'an mungge sarak bitibaya kelawan kon anut ing fahsya. Penggaweane setan ngongkon elek tapi kira rasa kuwatir walau la fadlullahi alaikum warahmatuh. Setan iku apa tetep barang sepele. Nek ana fadhole Allah setan tetep kalah. Wong setan ku sepele nggih. Sampeyan rasa wedi setan. Biasa mawon. Wis kanca mulai bisik biasa mawon. Ayo kancanan setan mulai dhisik kok ijek wedi napa? Kudune kowe ngakali setan ora kok setan sing ngakali napa kowe. Kados Ibnu Abbas iku pinter. Nak salat ku cepet, jare alasane setan cek macak, cek toto-toto ndek nisbar. Lah setan niku nek ape nggodho wong salat ayo mikir sik carane piye, modele piye. Lah bareng lagi mikir Ibnu Abbas salate wis bar. Pusing. Masyhur Ibnu Abbas nak salat ku cepet, ditakoki lima ada ya Abbas, ubadi ruwasa isa setan. Aku jelek apa? Setan. Wae cara diterjemah setan cek toto-toto, jebule dekne wis apa? Bar. Misale sedekah ki ngoten. Sedekah aja terencana ketemu wong sedekah. Wis bar. Setan ape ngirido riyak ta apa wong wis mlayu liwat. Wah kok pas ape digodho ape riyak wis sedekah meneh kan pusing. Mulane cepet iku penting. Wasariu pentinge ben setan ora sempat mikir. Paham ya setan ora sempat apa? Jadi setan kena diakali, paham ya? Kena napa? Kena diakali. Ngono adzan yo mlayu, wedi setan yo wedi, yo goblok setan. Ngono adzan yo mlayu ngono. Ora hebat setan iku ora hebat. Mulane ketika ulama-ulama sing wali-wali iku setan mindilu hadidar. Manusa iku cek apike. Ora ana makhluk dihormati Allah kaya manusa. Mergo nak apik dilebokno swarga, nak ndekne sesat jare sebab setan. Lho tekan pas sesat wae kok ana sing dikambing hitamno. Rupa-rupane napa? Setan. Dadi mulane ana wong tasawuf takoki, "Ma huwa setan?" Wo setan nikmatun menawa, setan nikmat Allah ning kita. Lah piye mindilu hadhihi dar. Setan niku kacu tisu setan. Lah kok iso tisu piye? Lah yo cek apik apa nak aku salah jare mergo digodho setan. Lah wis penak. Ora langsung kita sing disalahno pangeran tapi disalahno napa? Setan, nak penak. Sakit setan, kadang-kadang sakit juga setan nasib. Lah tapi wong kok simpati mbek napa? Setan. Tapi kurang ajar tenan jen setan yo kurang ajar tenan. Ya tapi apapun itu setan ku lemah. Inna kaidas syaitani kana napa? Dhaifa. Dadi kudu eling-eling setan ku gampang kalahane. Kok mboten kalah semudi to setan. Kowe salat dekne yo getun. Kowe jimak bojomu yo ibadah, sedekah ibadah, turu yo napa? Ibadah. Gampang ngalahno setan niku gampang, mun ngandel kula. Ngalahno setan niku gampang. Wis panggere auzubillah minasyaitonir rajim. Kowe kudu yakin Allahu al-qawiyul matin dat sing kuat. Setan niku abdun dhaif, wong sing lemah. Lan ana ulama nak darani setan musuhe pangeran tersinggung. Setan kok musuhe pangeran niku teko apa? Gak level setan sing gawe Allah. Dadi nak musuhan niku gak level. Artinya nak didongakno ora sesuai selera ya kakuati ho. Karena kita itu ingin menjaga fikih. Kalau semua orang, banyak kan orang tasawuf yang tiap sowan kiai yo ndongakno husnul khotimah, tiap sowan kiai yo ndongakno soleh hati apik. Iya itu bagus. Tapi kita gak usah sombong orang bakas barang sing dibahas pangeran, termasuk dibahas pangeran piye? Wajah itu di amwalikum. Nabi Ibrahim tahu bakas warsugum minas sama. Karena hidup itu tidak bisa, enggak melibatkan rezeki itu enggak. Lani bener wong kuno-kuno itu enggak dongakno jembar rezekine, jembar agamane, jembar atine. Karena yo wong kuno-kuno lebih jujur. Saiki orang gerung tasawuf pun sampean bakas sing sitok bakas sunah rasul terus. Sing sitok bakas husnul khotimah terus. Sing seneng hafid dongakno anak kula hafal Quran. Nah, misalnya hafal ra manfaat ya kok. Tapi buku lomba. Terus iso umroh. Aneh-aneh. Maksudnya ya nak niat yo nak ndongakno sing lengkap Gus ndongakno anak kula hafal Quran ya saleh ya di dhuwit ya manfaat. Wah lah pakai teman pakete. Enak wae. Tapi aduk ngono.
Mulane Nabi Ibrahim dungane ku lengkap. Rabbana liyuqimus shalah. Tapi yang jenenge wong faj'al afidatam minan nas. Mulane kula suwun nanti tekbir nang Mekah Madinah ya. Ana anggaran sangu blonjo sing krana murid-murid daerah Mekah. Apa meneh guys boros alhamdulillah. Mau ya boros dulure setan medhit. Boros ku kancane setan nak medhit dulure. Parah di dulur wae kanca. Parah dulur kan sejenis. Dulur kan saken berarti apa? Eleng-eleng, makanya Imam Ghazali itu luar biasa. Beliau ngendikan ketika Abu Dzar terlalu tasawuf, saya ulang lagi. Abu Dzar saking tasawuf itu mau kenal raja, ya mau kenal khalifah. Terus beliau hidup di Uzlah, di Robazah itu tempat Uzlah. Kalau termasuk orang yang kagum sama Abu Dzar, sangat-sangat mengagumi. Bahkan kalau termasuk diparingi pangeran nate apa semuanya saya pernah mengalami sesuatu yang luar biasa dalam alam mimpi saya dengan Nabi. Tapi ini wow. Kalau adalah moto ihya dieling Imam Ghazali, tidak semua sahabat pilihannya ke fakot kanaman dua afdalu minhu ka Abi Bakar. Tapi lam yatamadzab mislamat bisa ada orang yang lebih afdal ketimbang dia, tapi ya tidak bermadzhab kayak dia. Meskipun beliau sangat-sangat kita hormati. Karena tadi, misalnya Abu Dzar milih, kau ora oleh kenal pejabat, kau oleh kenal penguasa. Jadilah kamu orang yang uzlah. Oke, itu kebaikan karena kenal penguasa kadang menjadikan kita tomak, menjadikan kita murahan, menjadikan kita kakean basa-basi, itu buruk. Tapi masalahnya kalau kamu semua begitu, lalu penguasa ini tidak didampingi orang soleh, terus punya kebijakan berdasar pembisik yang fasik, punya ide tentang negara juga berdasar pembisik yang fasik, nanti orang soleh juga disalahkan Allah. Kenapa semua kebijakan fasik? Karena yang soleh tidak pernah memberi kontribusi. Kita juga disalahkan Allah. Dan di Quran jelas-jelas Nabi Musa datang ke Fir'aun. Artinya Nabi Musa yuk kerso datang yang penguasa. Lu datangnya wong soleh penguasa ada apa-apa? Paling nah, soal Fir'aun ragilem urusannya Fir'aun. Tapi kan ada bukti bahwa orang soleh ada yang datang ke penguasa. Jadinya Nabi Musa. Nabi Muhammad ya berkali-kali nyurati para penguasa disuruh lebih baik. Artinya Nabi Muhammad kerso berhubungan dengan penguasa. Tapi gara-gara kayak mau hadis sepihak Abu Dzar, terus antipati lah. Itu jenenge kebaikan yang sepi. Ya. Makanya Dawi Imam Ghazali, nggak semua sahabat pilihannya kayak Abu Dzar. Saya tasawuf senangannya mau sepihak. Ya mau bener Imam Syafi'i karena ngajinya rahatam. Gak tau bakas duwe. Penting wong gue ikhlas. Ya bagus seperti itu. Ikhlas apa? Nak sodako sing ikhlas. Langge di duwe riyen terus sodako nembe ikhlas terangno. Ya paham. Lah tenan takoki ikhlas napa, Mbah? Lah yo misale kaji sing ikhlas. Langge mbah urutane di duwe terus kaji terus ikhlas. Ya nek tasawuf gak menculot langsung bakase ikhlas. Mulane kula suwun ampun ngandel kula. Sunah kala ulama dhisik kabeh ngoten man tasawuf man tafaqqaha wa lam yatasawwaf niku mu'tafassaqah. Siapa yang berfikih tapi tidak bertasawuf itu fasik. Tapi wa man tasawwafa wa lam yatafaqqahu tazan zaqa. Selalu tasawuf tanpa fikih langsung jadi kafir simpel. Ya tadi misalnya orang anti fikih itu kayak apa? Misalnya orang tasawuf kabeh kersane pangeran, bareng anak wedok khed. Pak kalau khed is pundi kabeh kersane pangeran kok. Wae salat tetep kon salat, wae poso kon poso. Mergo ora ngerti nek khed iku menghalangi salat dan poso. Kuat. Malah kula iso bayangno, wong sak donya tasawuf kabeh ku kacau. Atuk fikih kabeh fasik lah. Fasik lah ini fikih kan ya ana unsur fasik iki. Delok wong wedok haram. Tapi nak krono muamalah transaksi dagang halal. Sebelah warung kopi bakule ayu. Bareng jamu, dulu wong wedok haram. Muamalah. Lagi warga ngopi. Kopi ku. Terus termasuknya yang mari halal mulang. Anak-anak dulu wong ayu langsung kan haram. Wong ayu dikumpul ayo tak ulang. Piye dulu wong ayu mulang ya, Pak. Mulane sampean mubalik ku ya rada ringan hisabe. Kan serangane bu ngono delok. Pangeran ubah kok amet delok wedok mulang Gusti mulang. Nah, tapi pangeran pinter, iku mulang ben iso delok apa delok krana mulang. Jadi fikih itu ada faseknya karena memang ya rada iso ngelah hukum. Mulane jare Abu Hanifah kan nek nuruti fikih kok samene iki lesu. Misale puasa yang ini kok lesu, aja langsung mangan. Hukumannya berat. Terus saiki lesu ya terus langsung lunga wae.
HP sowan Mbah Mun. HP sowan Gus Bak lunga. Nek lunga kok kena status musafir. Iku ning Jombor soleh mangan. Kurang ajar yang fikih. Maksudnya kita cerita mulane fikih itu mesti ono fase iki. Mergo iso dikela apa? Ya mulane fikih tukang ngela. Ya jadi kena saiki lo subuh banget, pengen ngopi banget. Nak ngopi kan haram, poso-poso. Carane piye? Ansa'a as-safar terus kemudian lunga. Nah itu lunga mlebu ayat pamangkana min kumaridon malah safari. Tapi yo fasik wong lungane iku demi kepen muka. Padahal maksudnya lunga oleh muka, maksudnya pengiran kan wong dagang, wong diurusan terus lunga. Lha iku untuk fasilitas oleh muka. Iya ora susah. Lah nape mangan langsung ya. Ya terus lunga. Nah fakeu sekacau. Makanya terus jadi pepatah. Ya mau kaya delok wong itu. Wong itu haram. Ya maksudnya delok krana muamalah bolak-balik contohnya kaya kula bening Jakarta. Bareng ngantuk wae ngopi terus supirku tak dekno. Kangkang mandek terus ngopi. Lalah bagole ayu. Lah iku ana kemungkinan halal. Terus umumnya ngopi itu 10 menit ya tetap 10 menit. Jadi ora. Bareng bagole ayu sampai 10 menit jadi saja malah takon nomor telepon bar. Itu ra muamalah dong bidian jenenge Pak. Utawa kaya wong ra jelas-jelas iku apal jumlah warung kopi sing sak Yogya. Iki Joko Brewo iki elek apal kabeh. Terus dia ketitik sing ayu. Lha iku ora nazar lil muamalah iku. Obsesine ku nazar bermodus muamalah. Paham ya? Jajal ke sekarang kali pidato ini. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta ora? Goblok. Padahal ku bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal mana nih? Allahu ta'ala yufti iku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok apa alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti ifta. Lan aku akhirnya malah goblok daripada resiko. Kalau dereng nate muni Allah memberi fatwa begini urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono kok oleh. Daripada darani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa, Kang. Anu wis asli. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kalau zaman ngaji teng sarang niku Mbah Mun guru-guru is Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minallahil mahfud ila sama'id dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka sama'id dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian ini jenenge darani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul itu mestine tanzil. Napa? Tanzil. Dadi sakjane iku ya sing bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Allah mahfud ila samaid. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah malam. Sajane lugat resminya ya 3 tadi napa? Anzala, nazzala, nazala. Ya nak tanzil karuan kathah. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah. Wa innahu latanzilu. Sak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ro. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu illal mutahharun Quran sing ning loh mahfud, Quran yang di lauh mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus
wudu. Cara pikirane mereka gitu. Mereka sing ahli istihad maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirane mereka, paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Tahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing Allah mahfuz itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing Allah mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing Allah mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun itu bener lah ya masuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang itu hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Allah mahfuz? Di kita. Mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Allah mahfuz saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Allah mahfuz, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfuz tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira, engko nang kowe didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di Lauh Mahfuz. Ya Quran sing di Lauh Mahfuz itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kayak kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Nek sing ora alim ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, dinut. Nah sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah dinut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin ku dosa. Tapi dukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Jadi Quran sing di Lauh Mahfuz istilahnya apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la ya masuhu illal mutahharun. Niku sing di Lauh Mahfuz. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfuz ada aturan la ya masuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la ya masuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Soalnya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, serasa di Mas Darno. Ya, anzala, nazala, nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? Wa mana zalal Qur'anu punuzilal Qur'anu. Wa mana zala ya. Wa utawi sabab ma perkara nazala kan tumurun apa Al-Qur'anu Qur'an di ajli karena are sebab. Kasuali sailin kaya dine takok wong sing takok aku dusi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam mongko ngono ngerti sira ana zilal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ngatasé rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wakis menutis sing sak bagian nazala tumurun apa kisem akibat akiaten ing dalam sause kejadian tertentu au soalen utawa pertanyaan tertentu. Waktu tatabalan teman-teman neliti sapa ulama al-kisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wa sannafulan padha ngarang sapa ulama fi fil kismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fiya ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab. Wa bayanu lan padha jelasno sapa ulama dalika sabab mungkon-mungkon sebab. Wastatu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen. Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu itu kitab sing dikarang fi hadal maudhu dalam ikhlas tema iku lubabun nukul fi asbabin khusus. Maknane lubabun nukul sarine ilmu riwayat
fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil Hafidz Asyuti kedua Imam Jalaluddin apa Asyuti. Seberapa menit? Kiai yang diatur dul sodok. Biro. 16 menit. Suwi itu. Emoh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur. Pasti. Iku tuh gale kok santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Bareng rokok kurang 1 menit. Oh, ijo oleh. Bareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh, iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyate pirang menit? 5 menit. Berarti ijo ono. Aduh mata neraka. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiyat. Dimbarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, duit jam 4 tuh hakikate imsak jam berapa? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat yo. Ora kok 10 menit itu wis subuh dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nak mbok gawe ikhtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno nah ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ana ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhire rokok dibuak bareng Allahu Akbar. Maksudnya kok sadan niku lagi itu. Nah duit-duit ijek rokok. Lho lah ngombe kudu mbok terusno banyak. Cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengah ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standar Indonesia mesti ana wektu napa? Ikhtiyar. Tapi masalahe iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong nggih. Baru didelok, lho wis subuh, duit. Duit imsak padahal wektune wektu subuh. Lah nek cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Kowe setuju ya kena ora kurang ajar. Kadane wong tua ora nurut. Nak kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Kowe permangan gedang goreng gedang gorenge wates sing goreng ngembek ngamuk misalnya. Pak keselak kowe ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiyat campur darurat ya, segi kombinasi ya, Pak. Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kue ikhtiyari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kue sebar ngombe 2 gelas, cuma saking biasa wong rakus wae, jadi tetap ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat iku kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijo ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to, Bos. Mun kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Ah jajal kowe wis kiai lah, wis kang ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok pangan mbok bar. Pangan mesti. Dari kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tua telel akhirnya kesel lagi.
Iku waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuka bar takbir bluke ijek metu. Mereka ambek melayu. Terus takbir, bar takbir bluke. Allah Karim. Ana sing lakone ngono. Ya akeh. Mulane muga-muga disepuro pangeran. Delok donya iku seruwet. Ya sisane muk donga. Mbiyen nang waca ngono. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit, nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit ora kok 8 menit wae imsak kabeh ku ora. Tapi wong-wong milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku radong enak. Srepet. Ono mbok simpolo dhewe. Sebaro iku sing keliru ya kowe ora aku. Mohon kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utai iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadal amal dan ikut tetap ing dalam iku amal fawaidu utai biro faedah jalilatun kang agung. Minha setengah sanging fawaid ma'rifatu wajib hikmati utai ngerteni wajah hikmah al-baisati kang dorong ala tasiril hukmi ing atase disyariatane hukum. Dadi wajah hikmah sangka ngerti asbabin nuzul kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah misalnya asbabun nuzuli Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mok kedonya njaluk donya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas donya, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah ngeritik dunia terus muni, ya wis kedungu akhirat tok ora usah bakas dunia. Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan Dungian famna nasi ma'akul Rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk dunya tok iku piye? Cek gobloke cara pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau njaluk dunya iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan yo dunya yo akhirat. Lho saking apikane pangeran. Mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok, ning dunya kere ra apa-apa. Cara kowe kere jera apa-apa, kere ya lara tenan ngawur. Ya tapi pangeran apikane ngono, ketika ana wong njaluk dunya tok malah dikandani, lha opo ke njaluk dunya tok? Wong ning tempat muni wae Rabbana atina fid dunya nah wa fil akhirati hasanah. Terus wakina adzabannar. Lu kan enak kan? Akhirnya nek mustajab yo menisan nak ndonga yo njaluk dunya. Yo njaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka nek iso iki langsung wakina adzabannar. Jadi, nah akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi itu jaluk dunya. Terus sampai Allah delingno, laopo. Maksudnya laopo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok jaluk hal sing sangat terbatas dunya itu maknanya sangat mbok donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Mane bener bahasa Masari, nek darane donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapalo donga akeh-akeh, sing ngamini kesel. Isi kuwae Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, sembun alhamdulillahirabbil alamin. Iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dongane sithik, mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kula jarang donga suwi. Andalan iswa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Waqina adzabannar. Dong ya, jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu ora kok ngritik njaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok njaluke hal yang terbatas kon njaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Terus nek iso ya waqina napa? Adzabannar. Tapi ketoke ra yakin kena waqina adzabannar. Ketoke kowe lah ndek yakin Mas, kudu koyoke kudu ceblok sik. Yo aja ngono pangeran Maha Rahmat iso wae selamat enak wae. Tetep diwaca waqina
Nggak dijiwai wakilan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita ada benar ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set sampai ning swarga iku ana pertanyaan. Mau ke liwat di, mbok boleh liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, loh gak roh ya. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono. Ora ning neraka. Dadi ana wali ketemu wong biasa. Sing biasa ku ning neraka suwi. Takoki lagi liwat di. Ya ora roh kok ngerti-ngerti ning swarga kalbar kil khotib sret terus tok swarga. Sing sitok neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cah yakin. Ya nek gak iso balik. Iso repot bos. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa wakina. Iku jiwai tenan. Biasane ora santri-santri atina fit dunya hasanah tenanan. Kok bayangno di dhuwit, di mobil, di bojo ayu. Bareng wakina ada bener wis gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur nen neraka loro lho. Lho kita eling nang pengurung, loro nen neraka. Loro ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno, iku tok ngisor ngenteni. Iso bayangno. Bayangno tok coba jajal terus iku iso bayangno ke menek. Nek seblok kan. Ruwet-ruwet rasa mlebu. Pokoke donga wakina agak bener. Bulan baleni terutama pas mangan ya. Barik lana fi ma razaqtana. Wakina ada bener. Muga pakanan paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya apa apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah, sak obate, sak solusine diwarai. Yaiku apa barik lana fi ma razaqtana. Wakinan. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah. Mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kowe riba. Sing ngekeki kira riba, dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu wis kadung campur. Kayak ngajimu ini lho. Golek ilmu penghindari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi waduh. Saiki kiai kaya kula ni korban, kula sering ditamu rong bis, telung bis. Digedhingi wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu aja. Cara kowe dadi kiai terus. Ya wis ben ngono. Wa min halan ku setengah saking fawaid. Wa minha wa min fawaida sing jalilah annahu anna sababan nuzul iku tariqun iku dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ila ma'ani ma'anil Qur'an. Minha wa minal fawaid annahu anna sabab iku tariqun iku dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ing dalam memahami pira-pira maknane Quran. Mergo li anal ilma Quran sate ngerteni bisababi kelawan sebab iku yurithu iku iso jalari apa al ilmu bisabab jalari al ilma ing ngerti bil musababi kelan barang sing disebabi. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak Rejeb berikutnya nu libur nggih. Kula libur ngaji teng mriki tapi tetep ngaji teng omah sembrono. Wong anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Sing jelas biasanya Rejeb niku khole bapak terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula pun mboten niku mun ngaos teng pondok mun. Kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuh Allah, dawuh Rasul termasuk dawuh ulama. Karena ilmu itu jelimet apa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu madkhin, kadang cara wong awam darani sifatu napa? Zammin. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok, zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Mereka tidak zina, tidak pacaran, tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah Imam Syafi'i ngendikan apa? Al ummu madrasatul ula. Madrasah pertama itu ibu. Waduh, wong dhisik muni kedonya niku apik, mergo maknane napa? Dinggo alat berjuang. Saiki donya wis rubah, dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur. Mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Paham? Kadang kegawa zaman ngomong ala cah milenial jadi gitu. Lah yo maksudnya ben sampean ngerti. Jadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa?
bayangkan. Jadi mau koyo mulane Nabi nanti ngetikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Itu kan komunitas wong soleh seperti itu ya soleh betul karena memang dengan makna apa positif. Terus wa qurratu aini fi salat, senengku nak salat. Saiki gak waduh wae mangan kok sadan. Turu lagi tanek-tanek krungu adzan iki. Waduh lagi turu kok wis bandingno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok anggur krungu adzan arikhna ya Bilal ayo cepet nang adzan Bilal aku wis kepengin istirahat. Jadi salat itu dianggap istirahat. Jadi Kanjeng Nabi nak banyak masalah mlebu metu. Mesti ra mikir utang, mikir umate ra mikir. Lha iku angger bali wis notok tok as-salat ya Rasulullah. Nabi sok meneng itu. Arikhna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak kita ya Bilal. Jadi salat itu dianggap istirahat.